katon asri donya saisine trong gampang trong. Arek koclok kanjene. Lapo? Kone lho. Lho, guyu lapo? Praenmu besungi kate gak guyu. Masih aku peranku mecungi ya bayar aku 800 kok. Bayarmu no Budi Wijaya kene iki? 800. Oh, pamer nang dulur kene. Gak pamer nyatane ngono kok nek gak percaya takono dragane Pak Didi Purwanto. Kon niku apa gak melek apa gak ngrungokno? Apa? Gamelane ku wis mandek. Akit nang gamelan mandek panjamu remek. Gamelane ku wis entek. Sing badhok gamelan ya sapa? Badhok gamelan di badhok. Gamelane lho wis gak ditabur, wis gak ditabur. Ya iya panjake pegel. Ketawan utuh. Lah iya ket awan nang wis panjakan awan. Karo mangsamu aku ngene iki lapo? Ya paling joget kon. Gendeng anggo Tanjung Kerajaan dingoni joget nggone wong pinter. Oh, paling besok. Besok iku apa ya nek tayub? Oh, iki nandak paling kon. Nandak iku gendeng ya nek kledek, nanjuk nandak. Lah kok kluget-kluget ngono iku lha apa? Ndelek jagane arisan band jadare. Aris-arisan kon nang gone dulur kene. Lah ben iku minggu arisan meneh bayar sepeda motor nunggal loro. Curhat nang gone kene cek disawer ngono ta kon. Curhat lha apa? Dagelane Budi Wijaya iku ojo sampe jagano saweran. Gak oleh. Dagelan jagano saweran iku tabu saru. Gak oleh. Umpama disawer, Det. Alhamdulillah rezeki teko dhewe. Lah nek gak disawer, kebacut. Aduh, Mbok. Ya gak ngono. Tambah nemen iku jagakno. Iki guyon ae. Intermezzo ambek kanca Iya. nonton. Main nggo sanding Tanjung Kerajaan kene. Ojo wedi lesu. Oh, gak oleh lesu ya. Nggo kene iki gone wong istimewa. Iya. Aku teko dok seret dilebokno nggo pawon mangan iku lho sampe mili-mili. Mbok prasmanan. Cara jaman saiki prasmanan ngapik-ngapik dhewe. Sakonoe rawon iya. Lode. Kare mangono. Soto. Gule. Aku ditari. Kon ditari ya? Tet, mangan apa, Tet? Gule ayu. Oh iya seneng kamu aja. Ya iya, mangan gule seret segone gak usah kakek. Iya, pesen. Iya, dikai sate loro. Satene loro dikai sego titik, dudu titik. Tak pangan telap-telap. Sate sing situ tak pangan gamoy ora ukur. Guwahmu ya? Gawahmu. Iya. Klocok entek beting tak dekek sret. Kari sing situ. Kari sing siji apa? Tak cokot pucuke lho gak pedhot-pedhot kok. Lah sebabnya apa gak pedhot-pedhot? Lah tak pikir iku sate daging. Pungkasane ta. Tak cokot. Tak sandal jabit. Aduh, Mbok. Kon niku mangan iku ya kontrol ndat mangan gambok delok gambok kontrol. Ya gak ngono ndek kene iki wis biasa. Memasyarakat pamong projone. Iya. Pak Lurah, Pak Kolo, Pak Carik dan lain sebagainya. Komplit. Bahasa Inggris sudah mengatakan apa, Det? Armstrong leadership. Artine, Dik, seorang pemimpin yang patut mendapat aculan jempol. Mbok. Temen apa mungkin hebat. Rakyatnya hebat. Iya. Apa sebabnya kok sampai tak jono kaya ngene? Sebabnya apa, Det? Karepku ya cek nyawer salah situ. Kok sing juwagakno itu? Ya gak ngono ancene wong urip iki ya wajib guyon. Dat kundat. Apa? Loh. Apa? Sopo iki, Dat? Ayo kon. Alhamdulillah. Bah, pungkasane. Jenengan, Pak. Nggih. Madhep mriki, Pak. Lah, lho kok isin pun mboten usah isin sampean, Pak. Lho sing jero mawon. Sing jero tambah 2000-an. Lho sing nisore lah abu-abu sih. Alah, kon. Nggih, matur sembah nuwun. Perasaan. Lho nggih. Barokallah. Anjen iso bareng ku nek gelem nrimo apa anane. Bobo tak kesak ya, Dat. Wis ono tunggal iki. Nggih, matur suwun, Mbah. Mugi berkah. Nggih, barokah. Mbah. Lah apa, Dat? Dagelane 8 Mbah. Kon niku wis digawe gak bersyukur, tambah undat-undat kon. Suwidak. Ambek iki? Suwidak ya, 120. Nek dibagi dagelan 8. Berarti piro? 14 dan.
Alhamdulillah. Kocak Barokah ngono. jenenge kanca ri. Teko disyukuri la in sakartum la azinatu balik kafartum inna adzabila sadid. Heeh. Sopo sing gelem mensyukuri insyaallah ditambahi rezeki ingkang barokah kalau sing gak urip. Alhamdulillah. Nek gak nerimo utawa gak bersyukur ditambah ajab yang sangat pedih. Ojo. Mulane syukurono, Dad. Ojo. Kaya wedhus ae kon. Ya ati ku wediri nek kena azab iku. Lho, iki mang kudu disyukuri, Dad. Tapi aku ndelok omonganmu iku mang Apa? kok koyo kon iso bahasa Inggris, Dad. Lho. Bahasa Inggris ngeplek, Bro. Aku krungu-krungu jare tanggoku kon ngelesi les privat bahasa Inggris. Melesi privat bahasa Inggris arek kelas 1 Iya. sampai SMP kelas 3. Iku les bahasa Inggris kabeh nang awakmu. Iya. Tapi aku rada gak ngandel. Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Iya. Tak takoni adek mbreset di sini-sini wong nonton. Lho iya. Wani kon. Wani. Rat aku melok takon kakek-kakek ae. Heeh. Nek bahasa Inggrisnya lawang buka apa, Dat? Lawang. Lawang. Lawang ku door. Door. Lah nek lawang buka, Open the door. lawang ditutup, Gedor. tentara perang, Dat. Door. Pungkasane kon yo pinter, Dat. Lah pinter aku timbangane mbokmu sing setruk iku. Iya. Alah paling yo iku tok kon. Apaan? Mengenai bahasa Inggris anjene aku percaya, Bro. Mengenai bahasa Inggris anjene percaya aku. Iya. Tapi nek mengenai singkatan, Singkatan lho wong potonganmu ngene apa ya iso? singkatan sembarang. Temen akon. Ngene iki sih. Iku lak singkatan untu. Singkatan iku koyo GGS. Oh, Ro kon GGS. aki. Kok aki. Lah, Kon iku GGS ngono. Apa? Gak ganteng stres. Kon KCC. Apa? Kakean cocok. Timbangane kon PD, Apa PJ? pedodel. Kon GDNG. Apa iku? Gendeng. Aku gendeng. Wis aja ngomong liya-liya. Yo, tak takoni tak badai. Hmm. Apa singkatane rokok, Dat? Rokok. Rokok moro-moro takok. Oh iya. Pinter besen Bahasa Inggris, Bro. Nek Agamamu gak padha karo agamane wong liya. Betul gak? Mbok pinter kon, Det. Bahasa Inggris, Bro. Iya, walah paling iku tok kon. Apaan? LMD. Langgar masjid dinggoni ya, Le. Iya. Akeh langgar akeh masjid arek cilik-cilik kan sing nggoni. Iya. Apa sing cilik wong sing gerange omae papat ta tae. Alah ngono kok bangga. Lha Ji Samsu. Ji Samsu iku lambange apa? Lambange ku 2 3 4. Iku ngono pengeling. Pengiling ya apa, Det? 2. Iku salat subuh 2 rakaat. Oh iya. Nek sing 3, 3 iki salat maghrib 3 rakaat. oh nek sing 4 terakhir. 4 iku salat isya lan salat zuhur. Salat zuhur uga salat asar ya. Iya. Iya, pinter kon pungkasane. Awak dhewe mantune mudin. Alah iya ngono kok ya. Lah ni sore 2 3 4 iku ana tulisane, Dat. Apa? Tulisane fatsal. Apa maksudnya fatsal, Dat? Fatsal itu Iya. Fatihah selawat ojo sampai lali. Nek Iya. ngakoni umate Kanjeng Nabi. Oh iya. Sembarang kepengin diguyut. Iya. Jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Oh, kaya kon ngene iki tanggapan ambek aku kata sapa omah. Gak tau nunggu bojoku sampai bau bojoku. Rumah samu. Gak tau tak ngoblas e. Ardat. Aku rela diperkosa asalkan tidak hamil. Oh. Moro nyuk gratis ngono iku ya. Ya celup balik kaya arek-arek. Kakek. Minak jinggo. Miring enak jengking monggo. Minggato tet kuntet. Apa? Omonganmu kok kuwotor ngono. Kotor apane? Iki dagelan kudu sing bersihan goblok. Dagelane Budi Wijaya iku bersih. Dalam mengartikan sebuah arti iku gak oleh diwolak-walik. Lah, minak jinggo. Miring enak jengking monggo. Kon iso ngomong kudu iso ngerteni maksude lho. Kok nek lumah-lumah turu pegel. Iya. Miring. Lah loro saiki. Lah kon jengking kok lak ngentut. Dut. Oh, iya. Oh, aku iki kesusu parno ae ya. Iya, wis gak usah kakek ngomong. Iya. Saiki awak dhewe nggo kene iki ngibur masyarakat. Menghibur hidup-hidup merayakan HUT RI yang ke-81. Iki nang nggone desa diadakno
Lomba nyanyi. Kon iso nyanyi kon. Alah nek perkara nyanyi sembarang. Hadiah gede dat. Iya. Kon iso nyanyi ta? Iso. Temen ah kon. Iya. Nyanyi lagu apa kira-kira? Nyanyi lagu apa kon kira-kira? Aku tak nyanyi, awakmu sing background itu. Oh, iya. Nyanyi yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wong nyanyi yo. Miki klub. Entek-entekno. Ngari nyanyi. Nyanyi yo dicocokno ambek larasi, ambek gendinge, sak pira nadae. Nyanyi yo. Eling-eling kanggo menghibur masyarakat kene. Nyanyi yo gak apa-apa. Aku iki ngrungokno. Nyanyi yo gak apa-apa. Nyanyi sing enak, sing kena dirungokno kuping. Nyanyi aja sampe asu cangkemmu nyocot ae. Kapan yang nyanyi iku? kon kok mangkelan ngono sih. Lah gak mangkelan ya apa? Kok dikok nyanyi kok nyocot ae. Lah joge kenal rondo iku kon mari mangkelan emosian. Ya ngono wong urip iku aja ngono lah. Lho lali. Lah koclok kok lali kon kate nyanyi lagu apa? Deg-degan di. Wah, ada janda baru. Enak iki. Ayo. Nah, drong lah enak iki. Iya, jariku drong ngono rek. Deg-degan di. Lah, Atiku deg-degan. Stop. Wah, dadi perkara iki engko. Napa? Nek kon semaput dadi perkara. Nek deg-degan, nek jantungmu deg-degan iku menurut omongane Pak Dokter kudu diombeni supaya waras. Alah. Jagan. Jagan. Deg-degan dik. Iya. Ya apa? Ngandelo ta mangkane ambek aku iku. Deg-degan dik. Hatiku deg-degan. Kono mamulo santai rungokno aku ngomong. Kok sesuk deg-degan iku lho. Lapo? Anu to aku ta mangkane cek gak ono apa-apa. Nah, coba sih. Halo. Yo, Edek yo. kan anjene kanca nek pinter ngerti perasaan. Aku iki pengertian ambek awakmu. Ya iya. Deg-degan dik. Hatiku deg-degan. Deg-degan mana kok? Deg-degan iku kudu diombeni, Det. Nah, ngombe. Tes mana? Lah, lantang suaramu. Pak RT melok ngombene aku mesisan. Ayo, Temen yo aja guyu yo. Iki wis gamat iki. Deg-degan dik. sip. Aku kelempoken. Kok iso kelempokan iku lho? Enak kon sing ngombe. Ngombeni aku iki lho. Lho, lagune kok ngono rek tancane, Det. Wis gak iso kon saiki. Oh. Aku mbok kon nyanyi ngono ta. Gampang. Alhamdulillah. Delek nopong. Aku kate kok gembong ta golek tong iki. Nyanyi. Nyanyi suaramu sing enak kaya aku. Oh iya. Tapi breset dibacok grupe wong sawen kanca-kanca. Yo, saiki. Iya. Deg-degan dik. Deg-degan dik. Deg-deg. Ya apa Magdet? Masalah ris, gantengmu ganteng Aku goblok. lali ya. Aku lali ya. Kaya aku mang lho. Ya apa sih? Balenono. Deg-degan dik. Deg-degan dik. Ja apa mang? Masalah. Apa Det sing kok mau lho Det lali. Karet titil. Yo apa? Mas ngene lho ris. Yo apa yo contono. Aja sini aku kok. Contono. Deg-degan dik. Atiku deg-degan. Kudu diombeni nek deg-degan. Deg-degan kudu ngombe. Kon niku pengku kon niku dikandani gak kenek kon. Lah apa kon kok teler? Wis, Lah apa? kan rondo elek-elek titik. Kok doleki rondo ae Aku penggawean. kadung ngombe. Nggo. Nek telung. Oh senengane iki. Ana apa? Mo bancine wis lower.
Koclok kon niku. Lapo? Kok Lah, mosok lali kok. Sida ta? Yo saiki. Saiki Iya. ngrusuhi taji. Iya. Ayo ayo. Ayo saiki. Nyak bosok kon kok. Hei, sapa nyegong sak sore dwoglok kae. Ora ndulone oleh ngingoni. Katu. Sing kang jenenge Yudi. Iki ngono jane diegong. Kok ora gelem budhe. Ayo, gang. Masalah kok kaya golok-golok jengking aku. Woi, Cinta tadi. Ayo, dong. Bonara rek. Ayo. Hoyar. Mosok rek ditanggap wong kerajaan mbok sing penak. Oh, ketularan sawen. Kacau. Oh, uang kok. Yo. Nyawat. Potong aku cepuk. Dia tadi. Ayo. Sampai nol aku. Tahun catatan kita buang kawan. Iku pimpinannya ambrip ya iku. Oh cap. Kok tak bedai gak usung tahun catatan kita kon. Ayo. Nang babat. Tuku wedhus tak gelandang unine. Waduh. Sak cempene melok Lho gak iso. Kacau. Nang Jombang tuku gedang. Tak gedang tukunya. Gedangnya tak tugel. Telek gu. Tadung kok. Ayo. Sampai jintal aku. Japapat kluget ketetap gak tuh. Bokok ayo.
Acu kowe karo apa? Sepi. Sepi. Nyata ya. Wong sugih kesuwur sing duwe pabrik WC. Dasar sugih tani. Tani tak sambi ndukun. Dukun kali Joko Timban, dingin nambani Yumi, liwat pinggir omah ketiban genteng 19. Yudah loro moto, tak suwuk motone ucul. Nyunem loro weteng, tak suwuk wetenge ilang. Bareng celana gak terima aku ditandak cek, disampol sini bantu wadur tanpa dan. Nano lalo lali lah wong aku turunane dalang lagi gak iso aku kok aduh tak soroke Harjuna hancuring krat sing ratane bala dewa-dewa. Yo. Arjuna bojone papat ngalor idul sampe gegere lara-lara. Dia beki dituruti suluk tabuhan ganongan ora ngurusi awakmu bendina kok geger terus kacau iki mang mari nyegah WC aku oleh duwe ewok-ewokan cok alah barang aku mebudek bial kacau iki gak masalah, yang penting ada pemasukan. 1, 2, 3, plat, jedek, babak, ris, tembak, entah. Ayo itu duwe tabu kaya bang. Oh bojo iki tak dulikno ngene. Sampe bojoku aku ndelok dhuwit selakakan yo digoleki. Cak. Ada apa? Menelek ngeterno sekolah putumu terno dhewe. Lah apa? Wis aku angkat tangan aku. Isin raiku. Lah isin apa? Wong putumu gak krowak. Kok masalah krowake sih? Ora masalah krowake. Lah masalah apa? Ngisin-ngisini putumu diang ketara meneh. Putune bayang tajik ketara lek gak didedek mek mbahne. Lho, menak gedek kok. Oh sik. Iki gak bahas perkara putu sik. Bahas apa? Kula te sapa? Ayo. Hei. Wah, awakmu kono wae. Aku dadi bojomu selama berapa tahun gak tahu awakmu duwe kulot ngene. Ayo.
Aduh. Negara kacau iki. Kulote sapa? Ayo. Kok aku nyontone yamene gak tau ngumbah kulot warna ngene kok saiki gawe ngene. Ngaku. Ngaku saiki. Gak ngaku ya saiki. Kok kok sapa? kok sik tak critani. Iki mang aku mlaku-mlaku nduk kebon. Ha, opo nglipru iku? Percaya, Bu. Percaya. Iku mbok percaya kenapa? Mlaku-mlaku nduk kebon. Terus? Kok mari ngono apa iki kok kaya ulang ngene. Data banci mlungsungi. Aku tak takok jeke. kulot. Aku takok kulot. kulot-kulot ngono kok. Oh, gak, aku gak duwe kulot warna ngono. Eling, Tidak bisa. eling main nduk Solo. Gak. Ayo, eling main nduk Solo. Napa, Pak? Napa, Pak? Pacarku. Aduh. Napa, Pak? Pak Bokku. Dah. Mau wedit kae pira kan? Kula pakai digo. 50.000. Digo foto tutono. Wedit. Hei, nyaket 2.000. Gumeng bibine Pak Polo turu. Pala turu. Apa cek tangi? Matur nuwun. Matur nuwun. Tunggale pundi? Matur nuwun tunggale pundi? Kowe gak gowo kok kowe gak duwe dompet. Nek wong wedok iku duwe dompet. Wah, dompete nduk ndi? Lho, karo dompete wong wedok. Walah. Anti maling aman terpercaya. Uluh. Maling gak peduli nek dompet gelecakan. Dikandani wong lanang iki aku dadi bojomu pirang taun mosok gak ro. Kepengin ro? Wah. Lah copet Kerogo iku ayo kena gunung. Lah aman to? Aman terkendali. Dompet aman terkendali, copet gak ro. Gak iso ro. Nah, Jajal ya? Nah. Aku mlaku. aku copet. Kan aku copet ya. Copet. Nah. Enek duit nduk kene. Kok sik stop? Mlakumu kok muni. Muni piye? Wok. Wong niat nyopet kok ngrungokno mlaku iku. Lah kok ora dhisik kok iki munine piye ya? Ayo. Nyopet lo ya. Ya. Kakak seliwat tak copet. Kate dicopet kok mlungsing kaya. Kacau kon. Aman kan? Aman kan? Masa kok aman? Gowo aman. Aman. Ngene lho. Apa? Ha. Oh, gak iso. Ro dibojo. Kacau. Tidak bisa. Copet. Tidak bisa. Copet. Gak iso. Leken. Nanti sing nyawer nang. Wah. Digolek dompete kene. Lah kok sampe piye? Wes iki bahas perkara putumu ya. Ya. Diki iki ya. Isuk mau tak terno sekolah. Ya. Ya. Ditakoni Yunem. Pas barengan blonjo nduk etek lho. Nduk pinggir dalan ditakoni, "Dik, kon sekolah iku golek apa?" Kudune krek putune Tabayan tadi sing pintere pol pitung asu anakan. Oh, pitung asu. Ya, kudune ku jawab ngene, "Golek ilmu Yunem." Kan kudune ngono. Iya. Golek ilmu Yunem cek pinter. Gak putune Bayan tadi. Lah piye muni piye? Dik kon sekolah golek apa? Golek MBG. Jadi kon iki hintu mangan semir kok. Lah apa aku bento mangan semir? MBG ku golek bergizi. Mangane kudu bergizi. Nek bergizi nek bertumbuh iki pinter. Wah, MBG ra roh ndesit. Apa sih? Apa sih? MBG. Apa? Ya M ya G. Kok dhewe ora entos ngono kok. MBG ya M ya G. Lah ya bener putu ngono kuwi. Ya bener kok. Ya bener ancene putune Bayan tadi sing pintere pitung asu anakan. Kuk. Ayo putune Bayan tadi terus awakmu kantil. Putune Sarjo. Pautumu Saiki padha. ngene, aku njaluk duwike. Yo, mari duit dijaluk kate njaluk maneh. Nah, Lah, hore temu. napa Pak? Matur
suwun nggih, Pak. Aduh, Bapak tak dongakno panjang umur, Pak. Nggih. Tak dongakno panjang umur ya, Pak. Akeh rezekine. Ngapa to? Karo ora nyetek nagerene lho aku rene to to. Matur nuwun Pak nggih. Alhamdulillah. Nggih, Pak nggih. Kula terakhir mawon. Kowe kok manas mati sih kowe. Loh, jenenge wong mari disawer iki merasa berterima kasih. Ro dalane mulih rono. Ya wis terus dhewe omahe kok gak ro. Paling awakmu kepen demek. Lah apa kok pengin demek? Lah ujute ngene Pak. Kepecene Pak. Ngene kliru iki anget. Kan wonge tak terno mulih liwat kono, Pak. Monggo. Sapa ngerti? Engko aku ditambani. Monggo, Pak. Ngono lho, kudune ku ngono. Iya. Terus cara matur suwun, Pak. Ngono. Iku kan sing pantes nek awake dhewe iki merasa diberi. Ora pantes merasa diberi Pak. Bokongmu nyantap saipul iki. Arisan nang gone Yura. Ambek gone Yuni. Ya. Yunine Yanto bakal rujak lho. Iya Yunine Yanto. Arisan bayaran. Ya. Aku tak blonjo sik nang pasar Damai. Aku titip. Titip apa? Titip MBG. Ayo titip MBG. MMGG. Atuh. Kayak jaran nek nyelentik. Aku budal. Iya sayang. Aja lali lho ya. Nang gone Yuni. Iya Yuni. Masa Yuni Yanto sih? Yunine Yanto bakal rujak. Iya bakal rujak, boy tapi petisnya kayak tletong. Aku budal. Iya. Aku liwat di. Libat. Eh. Gue Rene Rono. Tuh Rono jikin duit ngene wong-wong. Wong kok sok. Aku kadang-kadang gregeten, kadang-kadang temu lucune. Wong kok. Salah. Pancen wong lanang iki ya ngene. Brengos sing gua brengos kaya apa? Lah tapi kapesane wong wedok. Nek disentak wong wedok terus ngendrek. Waalaikumsalam. Kok ada teka? Oh, manuk krotok. Apa, Pak? Apa? Kok nyilap apa? ngamar? Ngamar kowe iku loro ta? Nyanyi lho, Pak. Oh nyanyi amen. Heeh. Ganteng kok amen. Nyambut gawe, Pak. Kamu gawe apa ganteng ngono kuwi pancen dadi DPR. Lurah paling rendah ngono. Arepku ya ngono, Pak. Wong gak duwe jasa. Lah, kacau. Gantengmu gagah gak ada ijazah nang nggonku. Oh, sampean duwe ijazah, Pak? Duwe. Ijazah apa, Pak? TK. Ngamen ya, Pak? Amen. Nyanyi sing penak. Heeh. Engko gak tak burui. Kayane ngamen, Pak, lumayan, Pak. Pira? Lho ngamen sedina bleng kadang oleh 20, kadang oleh 50. Enak peno, Pak. Lapo? Meno kacu toke jutaan. Utang. Tak nyanyi ya, Pak? Ya nyanyi. Aduh.
Aku nyanyi lagune Jomblo, Pak. Oh, iku cocok seneng aku. Ya. Alah. Sampe lak seneng ah. Iya, seneng aku. Ayo. Judule Lestari, Pak. Oh, Lestari. Piye? Ngene lagu. Lestari alamku. Enak ya, Pak? Enak, kayak mangan rujak. Lestari alamku, lestari desaku, lestari kampungku, lestari kebun. Lestari, Cok. Gak seneng ya sampean? Lestari, bal lestari kok kepentuk. Sampean lagu apa sing seneng? Ya sak karepmu kok namen kok. Lagu sing enak ya, Pak? Sing penak. Hah? Sing penak. Lagu Iki anu lho, Pak. pas 17 Agustus. Sing lagu langsung sagi spiral lho, Pak. Ah, kok spiral kaya. Lagi rame lho. Viral. Durmagati dadi menteri noto proyek lan pribadi penting dadi oleh bati. LSM disangoni biayane disunati ana perkara ditutupi. Ditutupi jenengku iki Cak Rasa aku asli Sidoarjo nang kene melok ndonga. La ilaha illallah. Sing penting kabeh samaya penontone padha teka nek wong iki kate bobok. Kok krungu kate bongko. Enggak, Pak. Rumah samaku ki gunung sakit. Lagu sing rada anu Pak Islami, Pak. Oh iya. Lah piye? Bapakku NU, ibu muslimah, masku Ansor, Mbak Yufatayat, melo NU paling nikmat nek wong iki cangkeme mbletat. Rumah samaku gapite pring ngono. Lagu kok sampean kok cerwewet sih, Pak? Lagu kok nang nggonku wae. Sak bendina nampa berkat. Abang-abang ra ijo-ijo. Wong kabimbang kok duwe bojo. Apa? Lagu sing enak lho, Pak. Lah ya, abang-abang lah ijo-ijo, wong kebimbang kok duwe bojo. Lah iki digawa dibacok wong ta. Ya wis mampet. Lah iya, ana kayu-kayune langos bojo ayu untune. Metu. Lagune gomblo Pak aku sing eling, Aku Pak. seneng aku. Bagiku indahnya mentari pagi tak seindah matamu. Matamu dhewe ngono. Bagiku mulusnya angin tak semulus raimu. Raimu dhewe ngono. Tak peduli omongan temanku, tak peduli omongan bapakku. Iki koyo sama lagu ini omonganku, kau peduli tidakku, aku menjadi gendamu. ngono ah. Baik, hadirin malam hari ini saya Jomblo akan menyanyikan lagu yang sudah viral di mana-mana. Iki. Lagunya Roma Biskuit. Duh. Kok Roma biskuit kok jajan? Sina Jakarta lho, Pak. Oma rama-rama. Iya, ramari-mari, Pak. Oma rama-rama. Lagunya berjudul Judi. Stop. Apa, Pak? Kon kate judi ya, kon. Nyanyi, Pak. Iku dilarang. Gak oleh, Pak. Gak oleh. Karena lagu judi tidak boleh atau dilarang, saudara, saya akan ganti lagunya dengan lagu Miras Santika. Lah, judi gak oleh dilarang aja ngombe-ngombean miras. Apa nih? Iku larangane agama dan negara. Tidak boleh. Gak oleh, Pak. Oleh.
Karena Mira Santika juga nggak boleh larangan agama dan negara, maka lagu akan kami ganti dengan lagu Adu Domba. Apa maneh wong kok du? Akhirnya mati salah situ. Sapa sing ngedu awakmu? Kok dicekel polisi, dikum. Gak oleh, Pak. Gak oleh. Baik hadirin, karena adu domba juga tidak diperbolehkan, akhirnya Roma Biskuit gagal pentas. Lho gagal pentas. Gak oleh sembarang, gak oleh. Liane nyanyi ku liane kok. Lagu apa? Malah sih. Baru dayang. Oh, ngono ah. Dayang do pinggir kali. Waru-waru doyong, doyong nok pinggir kali. Ayu moblong, tapi sayang anake sapi. Pring kuning gak radio, untune koneng, udune metutu. Pak, Pak, sampean malah joget ta, Pak? Nah mulai. Ngerusuk-rusuki. Sing ngungu, Pak. 2000 gaya apa, Pak? Lah, digawe tuku omahe Rama Biskuit. Tambah ono, Pak. Digawe ngojek iki kok lho, Pak. Elek medhit. Kotel apa? Medhi-medhi dhewe. Aku cek nang sugih. Lah ono wong ngamen ngene mbok yo dikek rada akeh titik. Ora apa-apa. Waru-waru dayang, dayang pinggir kali. Dasar ayu moblong marah ati. Tono atabu dikerti, rupane ayu kok nyereti. Lapa? Sampean mau nyanyi tak jogeti. Sing joget apa? Aku. Lah yo gerene kok. Oh, melekit. Tak dungakno meneh ya. Apa? Duitmu obong. Duitku tak delikno. Pagiku indah nyaman. Matamu dhewe. Lah aku joget ditarik. Aku nyanyi dek joget duit tak gowo. Diakali wong amen, sedina wong amen ping 8, ping 10 ya. Gitar situk wong 6. Oh alah pancen wong urip macem-macem. Arek. Aduh. Atep apa kon, Bu? Udele kayak sumur. Jembek aku. Permisi he. Oh, wong India. Apa kene he di India? Ku ditibar India. Iya he. Apakah benar ini rumahnya Pak Taji he? Oh, betul he. Kenalkan saya Sriatun Kuci-kuci hutahe. Oh, kamu Sriatun kuci-kuci hutahe. He. Saya mau ngamen he. Oh, amen. He. Iya he. Iya he. Aduh, bapaknya ganteng sekali he. Bapaknya Bapak. Iya. Setelah saya ngamen disawer yang banyak ya Pak he. Iya ya. Iya, tetap cang. Apa? Punya saya kok diowok-owok he. Lah, udele jeru he. Saya akan ngamen tari ular. Oh, tari ular. Iya, Bapak. Kene aku wedi. Wedi ular. Api anu ulo timbang raimu he. Kowe kayak jancuk he. Duduk aja he.
Loh. Pak Cajihe. Pak. Kasete karihe. Aduh he. Ya kono nang jijike he kanteni. Oh kula ning kok rene kok. Aduh rumah saya jauh he. Ngendi he? Dek Sungai Nil he. Oh, Sungai Nil he gendi. Indie. Oh Indie. Ya. Pak minta tolong Pak. Apa? Nanti bayarannya apa roedang he ya. Lah aku seburi karo deng bongkok ya wis. Ayo ta, Pak. Kok di mata bacok lho konku. India pinter bacok. Tolong dibantu musiknya Pak, saya yang menari. Gimana he musiknya he? Sama yang menari atau yang musiknya? Ah musik ae aku ora iso nari ya. Ya udah ditirokkan he. Ya he. Rore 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 Stop rore. he. Nek ora iso tapi nek kaya iki gak iso he. Ayo dong Pak, tolong Pak. Kose. Rakat. Anu memang ularnya ganas he. Terore rore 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 terore rore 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 terore rore rore terore api ya. Api. Kowe ku nek nyanyi ya? Loh, wis mulai ta Pak? Lo. Nek terore kowe ku nang menari. Oke Pak. Terore rore rore terore rore rore terore rore rore teror kebelet iki. Musiknya jangan berhenti he. Suh katok aku rek. Oh nyanyi kok ngene iki lho. 1 2 3. Terore rore rore rore. Selamat malam untuk penggemar tari ular he. Perkenalkan, saya Mami Okta dari India akan membawakan tari ular. Selamat malam bapak-bapak, selamat malam ibu-ibu, dan selamat malam. Apa tak kayak kelek kowe? Gak iso. Sampe nabu iku aja ambek ngadeg. Karo piye? Ambek longgo he. Kae kelas he. Orang nabui. Pak. Memang gitu. Macina ngono ku. Bulet-bulet ora iku ya kak ambune sangit ngono. Sini lo agak sini, Kok Pak. diulah ya? Wah. Sing enak ta, Pak? Lah kok kok mencolok yo karepku lho. Lah kok nek rotoh mantep kok dadi gawe ya. Ayo. Bapak kalau ada penari ular jangan diganggu, he. Apa kalau medis luarmu? Siarno, habis ini akan Anda saksikan Ulo King Cobra. Nah, saudara pendengar sekalian. King Cobra. Malam ini saya mendatangkan tari ular keket. Garai kawati. Lah piye? King Cobra, jangan dekat-dekat. Malam ini saya mendatangkan tari ular Kiai Kobra. King Cobra. Oh iya. King, ajar cangkemmu
cangkemmu kon ku. Cangkem jereng lu. Ki Kobra. Torore. Tararero, terorero, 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 terorero. Kacau. Lapo sih, Pak? Hei, lapo kon kosot sing di omah iki lho. Adegan berbahaya. Oh, iso. Adegan berbahaya akan mengeluarkan darurat. Akan gila ya. Diulang. Nanggap pakaian cocot. Sampe nanggap sapa kon teko dhewe kok. Ayo ngentut iki kon ngentut maneh kon. Tapi sering kejadian ini. Aku wedi karo aku wedi. Aku kape dijejek sikile ula. Bentu, ula dekat dijejek. Enggak pelek. Kotakku rusak, Pak. Pakune jepat. Aku wedi sangat ulane jelek-jelek. Mumet kotak kacang lanjut. Iya. Aku katanya nyembur ula iki lho cek gak nyokot. Nyembur apa guri ya bener tak tutup. Kate nyembur ya tak tutup lawange. Siap-siap. Setelah ular keluar langsung torore. Mami Okta akan menjinakkan ular. Ini ular king cobra. Kiko encong. Sangat berbahaya. 1, 2, 3. Oh, nyai tahu gendeng. Iya. Ya. Iya. Iya. Tepuk tangan. Ada gelem kita tahu gendeng. Sebagai lagu yang terakhir, terimalah lagu Nagin. Heh. Tererere, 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 tererere,
njaluk duwike. Sore saweran kena entong. Pakai cocote kula. Piro iki? 2000. Oh, kon bongko kesenget tulo kon. Ngamen kok boke 2000 sewane klambi iki piro, he? Mbah, Klambi iki sewane piro iki, he? Ayo, kula mu entong nyosor. taruhan nyawa lho, tari ular iki. Ah, coba apa? Ngene. Ngene. Mbok tambahi tak gak? Oh iya, tak tambahi. Namole. Soge nyengit. Titan ana kon kok bengi celoret teko wetan. Nangket. Lah lha apa? Nanut. Lah lha apa? Apa celoret? Ponakanku dolen nang kembang api. Kamu aku bakal asu. Amit-amit aku. Gak ngamen ndok raimu maneh aku. Ora men ayo wis beneran aku. Awas kok. Banji. Oh alah. Kon ngomong apa kok? Gak. Hati-hati. Ngono. Metu nemburi dikepung hasib kowe. Pancen wong urip macem-macem. Ana sing ngono, ora, ana sing irama rogi. Oh. Yo kawitane piye iki lho? Bidak apa? Ngombe, ayo cerat, ayo lari, bir. Berkucuk. Apa nih? Ngemplok. Gagal. Pedi. Siko soto. Oh, gagal.
Anake yo duwe modele kaya modele. Ya, Ya, Mok. Kok kene? Ya. Nek mulai aja liwat tengah embong, liwat pinggir. Tabrak motor bongko kompo. Lah, lho. Mosok tangane bolong. Lho. Lah dalah. Dadak anggrem duwe Indonesia. Kok pinter men le kowe le. Lho. Hei. Kono dalane kono. Kono. Wis seru. Lho. Turun begini. Wah, Aris. Lapor kon aku. Ngono Aris. Aku sing duwe ide. Piye? Peno dume dadi wong sugih lali ambek kanca. Oh. Aku sing gak duwe gak gablek peno nyek-nyek. Rumangsa malu isin aku. Oh ngono ta? Iya. Sadar, Ris. Sadar apa no? Nang desa iki. Tanjung Kerajaan. Tanjung Kerajaan. Ayo nonton ludruk. Budi Wijaya. Ayo.